Qala al-Faqih. Qala dawuh sapa al-Faqih. Rahimahullah hadatsana al-Faqih Abu Ja'far. Rahimahullah hadatsana Ali bin Ahmad hadatsana Isa bin Ahmad hadatsana Ibnu Wahab hadatsana Abu Sadaqah al-Yamani. Qala dawuh sapa Abu Sadaqah. Dakhala mlebu sapa Bilal radhiyallahu anhu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale tawi Rasulullah yakulu iku dahar sinan Rasulullah ta'ama ing dahar ing pangan. Faqala mawali dawuh sapa Nabi kan dawuh ya Bilal at-ta'ama qala ya Rasulullah inni shaim. Ya Bilal at-ta'ama mangano sira at-ta'ama mangano sira. Faqala matur sapa Bilal ya Rasulullah ini sunaikan sa'imun iku puasa. Faqala mawali dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakulu dahar sapa ingsun arzaqo ing arzaqona ing rezeki ingsun wa rizqu Bilal utawi rezeki Bilal fil jannati tetep ing dalem swarga krana inna shaimas dune wong kang poso ida kana perkarane ana sapa swabinda komuniku ing dalem sandingi kaum ya kuluna kang padha mangan sapa kaum tasabba kemudian tasbih apa Allah kira-kira anggotane sahih wa tusolli lan ngapura sapa alaihi ngatasi sahih alaihi ngatasi sahih sapa malaikat wa taqulan matur sapa malaikat kanthi matur Allahumma ighfir lahu Allahumma rahimhu ma dama fi wajhihi Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapunten panjenengan lahu marang sahib Allahumma ya Allah irham mugi melasi panjenengan hu ing sahib madha maslagene langgeng sapa sahib fi majlisi iku ing dalem majlise sahib. Musannaf rahimahullah dawuhaken napa ingkang dipun critake dening Abu Sadaqah al-Yamani. Abu Sadaqah al-Yamani dawuh sahabat Bilal iku pinuju sowan mlebu ing daleme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing wektu iku Kanjeng Rasul nembe dahar. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, Bilal dideluk. Mangan Bilal, mangan. Akhirnya Bilal matur. Kula siap ya Rasulullah. Rasulullah dawuh, kita iki mangan rezeki ingsun ing dunya. Sedeng rezeki Bilal ana ing swarga. Lah wong kang poso iku yen ana sandinge kaum kang padha mangan. Nek wong poso dedak wong mangan tapi nek boten poso sunah lho iki boten bahasan boten poso sunah boten poso Ramadan. Niki bahasane poso sunah. Yen ana ing sandinge kaum padha mangan. Iku anggotane padha maca tasbih lan para malaikat padha nggunakake ngapura marang dhewe. Nggih. Ros-rosane anggota awake anggota tubuh ngucap Allahumma ighfir lahu Allahumma rahmhu. Selagine wong iku iso ana ing majlis. Sampeyan dandan lu ora kepengin yo mandang le masalah tasbih kan maksudnya. Nggih. Lah nek naik itu ngomong dadi kan ngono. Lah ngono ape lunga apa penunggoni? Ape lunga? Ora napa? Yo kecuali nek sekedar dolan iseng nek penting ya gitu naik. Nek suasanane kan beda.
Ya nek sampean kuat ngempet orang mak kelangan. Nggih. Qala dawu sapa al-Fakir rahimahullahu Haddatsana Al-Fakir Abu Ja'far haddatsana Ali bin Ahmad haddatsana Muhammad bin Al-Fadl haddatsana Yazid bin Harun an Hisam bin Hasan an Wasil Maula Abi Uyainah ya bendarane Abu Uyainah. Qala dawu sapa Wasil dawe Wasil Abaro nyeritani niru sapa lagi Nabi Burda saya Nabi Burda Nabi Musa al-Asy'ari saking Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Musa al-Asy'ari dawe Abu Musa al-Asy'ari rokibna numpai sunal baro ing prau ing segoro fa bainama nahnu mongko nalikane utawi kita yasriku lumaku fil jadil paling dalam ombak segoro kalau rofana lan teman-teman harus ngangkat ingsun asyawai jangkari perahu walana orang kita jazirotan ing daratan wala syai'an lan ora suci idan jumadan nah nutawi kita bimunadin iku ono kang ngundang-ngundang yunati kang ngundang sapa wong sing ngundang kanthi pangundang ya ahlas safinati penumpang perahu kifu mandego sira biru bakal nyeritani ingsun ing sira kabeh ola dawuh Abu Musa fansarofna monggo mlengah ingsun falam nara monggo ora ingsun sayan ing suci fanata monggo mudang-mudang sapa ngundang sab'an kalan kaping 7. Wala dawuh Abu Musa sapa sahabat Abu Musa falamma kana mongko tatkala tinemu apa ashab yaitu pangundang kang kaping 7 kuntu mongko ngadeg ingsun fakultu mongko ngucap ingsun ya ada iki wong kok taro teman-teman lurus sira mai barang anu kang utahe kita fihi iku teping dalem mah walan lan kita nastabi kuwasa kita annaha tabas ingin to ngeker ingsun alaika ing atase sofa birna mongkon ditana sira ing ingsun maing opo maing barang tuwi dungarepake sira ing ma anta barang ento nyeritani sira antah baro ing nyeritani sira nai kita bihi kelawan emak pokoknya mongkon nuli dawuh sapa hada ala akhbirukum bi qada'in qallallahu ta'ala nafsihi ala akhbirukum ana ta ora kepengin nyeritani ingsun kuming sira kabeh bi qada'in kelawan qadha kang wis netepake sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala nafsi ngatasi dadi Allah Ta'ala kul mangudapi sun ikhbir mukijir muga nyeritana ana sira naik kita kala mongko dawuh sapa hada pengundang-undang maulu fa innallaha ta'ala mongko dunya wa ta'ala qadha iku mutusake sapa Allah Ta'ala lan nafsi kagem dadi Allah Ta'ala inna usune kelakuan mah iku ora ana min abdin utawi kawula Allah kang ngorong kang ngorongake sapa abet anfusahu ing awake abet ngorong nggih ngorong oh mah ngorong fi yaumin ing dalem dina hal kang panas illa awalu angiku nyegerake ing abet sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala yaumul kiamat ing dalem dina kiamat al-faqih jauh Al-Fakir rahimahullah dawuh napa yang dipun riwayatke Abu Musa al-Asy'ari Abu Musa aku tau numpak perahu ing segoro bareng kita kabeh wis ana ing tengah-tengahe
ewak ing segara lan wis ngangkat jangkare prau lan wis ora weruh daratan lan ora weruh apa-apa dumadakan ana wong undang telu-teluke piye penumpang prau sira mandega bakal tak critani nggih Abu Musa dawuh aku mlengak nanging ora weruh apa nuli wong sing undang-undang mangundang neh nganti kaping pitu. Abu Musa dawuh bareng wis ping 7 aku ngadeg muni ngucap wong iki sampeyan tempuru apa kang diadepi aku ora bisa mandeg perlu sira critake apa kang sira karepake nuli swara wau dawuh apa sira ora kepengin isun critani kondo ya apa lan kagem kondo Allah kagem panjenengan aku jawab iya coba terangake dhewe ucap Allah taala iku wis mutusake kagem panjenengane sapa wae kawula kang ngorongake wae ana ing dina kang panas mesti diparingi seger dening Allah ing dina kiamat mulane nek anggere ora payah nemen ngoten mawon nggih nek sing kuat nek Kang Jibril kan kuat nggih mun kulino apa jane ape ora dikuat-kuatno nggih soalnya kan enak ngombe glegak-glegek nggih tapi karepe ibadah mari Gusti Allah kadang-kadang mulane akhire macul panas-panas masa dienggo poso janjine Gusti Allah mbek takono kan dijawab Gusti Allah nggih sapa wae kang kawula kang ngorongake wae ana ing dina kang panas nggih mesti diparingi seger dening Allah ana ing dina kiamat nggih iku jawabane Kang Jupri nggih kanggo Kang Jupri sing jawab kula wa dzikra lan den tuturan Ibnu Mubarak saking Imam Ibnu Mubarak an wasul saking Imam Wazil Maula Abu Yainah yo rupane bendarane Abu Yainah gurune Abu Yainah an lagi saking Lakit bin Abi Burdah an Abi Musa al-Asy'ari nahwu apa sepadane iki hadis wa zadalan nambahi sapa Ibnu Mubarak fi dalam iki hadis kan tambahan wa kana lan sapa Abu Musa tatap bang iku niti-niti sapa Abu Musa yauma ing dina asyadidi kang banget panane faya sumu mongko poso sapa Abu Musa ing dalem dina iku jadi cerita sanes diceritake sing Abdullah bin Al-Mubarak nggih hadis niku padha tapi wonten cerita cerita kalau perawi sanes sing critake sinten Imam Abdullah Ibnul Mubarak nggih dadi sanate padha sanate sami mok bedane jadi saya Abu Musa al-Asy'ari pada hadis Abu Musa iku niti-niti dina kang panas banter nuli masane dina iku dadi Abu Musa iku nek poso malah nek panas banter nek dem-dem muni rasa-rasa soalnya apa penyawangane janji Gusti Allah boten swarga sing disawang iku janji Gusti Allah ora nyawang swarga sampean kaya nyawang swarga wong kuwi dijanjine Gusti Allah gak gelem njupuk pina poso-poso panas-panas iki ngorong ngelahi kala dawuh sapa Abdullah hadatsana al-Faqih Abu Ja'far qala hadatsana Abu Itab al-Baghdadi qala hadatsana Yahya bin Ja'far bin Az-Zubair qala hadatsana Al bin Mansur hadatsana Yahya Saqa an Yahya bin Abi Kasir an Zaid bin Salam an Abi Malik al-Asy'ari an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi sito khisalin utawi
kawinan berapa perkara minal khairi ketengah saking kebagusan mujahadatu aduwillahi yo iku merangi satune Allah bisaifi kelawan pedang wasaumulan puasa bisaifi dalem mangsa tiga wa khunus sabrilan bagusi sabar indal musibating dalem nalikane nampa musibah wa tarkul mirailan ninggal tukar padu wa ingkana senajan sapa muhiqqan iku bener wa tabkiru lan isu-isuan di sholati kelawan budal bi sholati dalem nglakoni sholat bisa latih lan budal wajah mafi yaumil waini dalam dinane mendung awalan tawa turu koilulah sapa fi yaumis saifi dalam dinane mangsa ketika wa hudul wudu ilan bagusi wudu fi ayamis sitai dalam pira-pira dinane mangsa renteng Musannaf Al-Faqih Abdullah Nasir bin Ibrahim As-Samarqandi dawuh ke hadis Kanjeng Nabi ya saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjenengan dawuh ana nang perkara iki setengah saking kebagusan padahal hakiki ini napa nggih ngandung dendam. Nek ora ngandung dendam sampean gak seneng roh wongi. Nggih. Nek wong jarine penting minur Kanjeng Nabi ora perkara selesai kebagusan iku merangi satune Allah kanthi pedang. Nggih. Pos pisan nomor 1 Nenem perkara iki setengah saking kebagusan siji merangi satune Allah kanthi pedang sing nomor 2 poso ing mangsa ketiga sing nomor 3 bagus sabar nalika ngadepi musibah nggih terus ninggalake tukar padu senajan wangku bener isu-isuan budal sholat jamaah ana ing dinane mendung lan baguse wudu ana ing wektu rendeng dadi nek wudu ora cepet-cepet ketek susu jare ketisen sembarang iki mboten kena nggih Qala hadatsana Fani Abu Ja'far hadatsana Ali bin Ahmad hadatsana Sa'id bin Yahya hadatsana Abu Mudi an Baqi bin Khunayj yarfa'uhu ila Abi Darda radhiyallahu anhu sunnah Abu Darda qala Abu Darda Dawe Abu Darda laula salasun lamun ora ana ta perkara telu balai itu iku laula salasun lamun ora ana ta perkara telu iku mau jema balai itu monggo ora pemerduli ingsun in amutu lamun mati ingsun jane kok orang kuwatir perkara telu nggih laula salasun ma balai itu in amutu ahadun kok tidak menyepaskan sesuatu laula salasun ma balai itu akhirnya perkara telu kok mari dadi sebab tumibane balak tumrape awakku in amutu lamun mati ingsun ahad dua wae salah jenis salah gak nguatir kiblas umpamane aku mati dua kali salah jenis salah takfi
Tafiru wajhi yaiku musek-musekake rai ingsun fitu robi dalem lemah lillahi krana Allah sajidan hale sujud. Mulane sujud iku nggih. Sujud iku sing luwih bagus nggih metelno temenan. Nggih bathoke dipetelno. Nggih. Soale kan nek sing tenggene napa rai niku manggon kerukuran kan mboten sedaya ra. Nah ini cukup bathuke. Iki. Lomir. Katiku lali kok. Jadi Mabalaitun amutu ahadua tahfir wajah biturab lillahi sajidan. Mane sinumure dengan sujud niku temenanan, watak temenan. Tapi ora sing kudu nglecak kaya wong-wong niku masih cukup cekal jempolane iki karo atike mboten utang ngoten. Nggih. Jarine ben ketok minasare sujud. Mboten perlu. Nggih. Ya cukup kok sujud. Nek sing kebareken sujud kudusa. Nggih. Wae sujud langsung lah. Kula kongkong tuwa sripe. Dadi nggih cah nom-nom kudusa dewa, gak sing tuwa-tuwa nggih. Lha soalnya panjang ngoten. Nggih, dadi wong sujud niku sinumbre wani. Jadi ketok temenan sujud ngoten. Mulane bentuk napa nggih hitunganane pun luwih. Nalika sujud. Kadang-kadang wong tok balik nang kabeh piye. Kudune padahal gosok temenan. Sehingga umpamane Abu Darda kok umpamane laula salatu ma balaitu in amutu ahadwa fil wajhi bi rabbi sajida. Wa sawu yauman poso sedina. Baidal tofa ini kang ado esuk lan sore. Sama ngerti itu ado esuk sore. Kan ngerti. Kan ngerti. Jadi waktu poso ngene iki nek ana sing suwedi wis poso teng bulan sedina wis mati mboten bulan bumi diwae nika lho sing cah sekolah sing taun cah sekolah SMP mesti ngerti Pak Mono nek Muhammad Gupron nek tamring gurune Blayu. Jadi teng bulan Amerika iku iso uga poso iku suwi. Nek sing suwi nang Amerika ndi, Mas? Sing jame sing sedina niku suwi. Nggih. Baidun torofaini. Engko sak ora sado-ado, iki nyanyi lho iki nyanyi. Rinane karo bengine akeh. Bengine sing akeh rinane sing dimaksud. Jadi kok jenenge iki sing dikarepke dawuh iki niku wong sing poso antarane subuh karo magrib niku luwih dawa binandi magrib karo isya karo subuh. Jadi antarane magrib karo subuh. Paham? Ana bengi sing luwih sithik dibanding rino. Ya ana rino sing luwih sithik dibanding paham iki iki. Niku sing dikarepke wa sawmu yaumin ba'idin at-tawfain. Altawi kang lengker fihi ing dalam yaul minal ju'i krana lesu wa domailan ngorok. Wasali suntai kang kaping 3 julusun kulunggu. Maka komen dalam sertane
kaum ya takhayyaruna kang padha milih sapa kaum al-yabai kuluwewan al-yabal kalami kuluwe bagus-baguse gulma kama ya takhayyaruna kang milih sapa kae kaum al-yabal samari ing bagus-baguse buah Ampaki dawuhke napa ingkang dipun dawuhke Abu Darda padane dawuh umpamane ora ana perkara telu iki aku ora peduli umpamane mati aku ya wani mati ning krana ana perkara telu iki meneh aku akhire maneh mati no nek tak mati kok kowe iman ora kok bawane mati mboten nggih umpamane ora ana perkara telu iki aku ora peduli umpamane mati siji ngusek-ngusekake raiku ana ing lemah krana Allah kanthi sujud. Jadi nek sujud kon nekan sing temenan. Engko mulane sampeyan sujud nggih niku klewe sampeyan mek dengkul wae. Nggih. Bratuke niku ben tok atos lho lah. Ning nek dengkul kan dengkul rada tuwa iki. Dengkul rada kropos kan iman-iman. Ngoten nggih. Nggih. Tapi bathuke usenge temenan. Artine napa? Lek sujud ku temenan. Nggih. Jadi krana kepengin jadi kesempatan sujud kanthi nemen mulane nek upamane ditarimati mengko dhisik. Sing nomor loro poso dina kang ado esuk sore iki kang ana ing dina iku aku mlaku krana suwan ngelak nggih wektu tumibane subuh iku wis tenan jek wajar tenan nggih lah magrib wis bengi tenan biasane ngoten niku nek pas poso sing iki nggih teng daerah mriki lho tapi nek daerah mriko-mriko niku lho kula sing kelemahane tengene ilmu alam Dulbari paling iso Dulbari ngerti jadi sing nomor 3 lungguh bareng-bareng kaum kang padha milih baguse gunem jagong karo wong saleh karo wong sing nalika omong jagong ora ana sing diomongke kejaba guneman sing bagus ora rembug tentang selane wong liya. Mulane sampeyan kok ini jago pas keblaso bantah karo keberadaane wong liya ndang mulai Gusti wonten malam-malam Gusti kula ngapunten Gusti kula kejebak ngene iki gibah tau ngono gak tau sampeyan rapat pengalaman nggih nyelmune ora patek ora patek akeh dadi ora pengalaman ngono nggih ngono kejebak ndang mulai malam madu utawa nek sampeyan pas aku metu wah ya Gusti kula boten sanget dalek engko tak kejebak nek ngene kemaksiatan rupane gibah nek sampeyan jangan teko lemah terus koyoke gak oleh terima tangan yo metu ning aja bantah wong tedhe. Jadi lungguh bareng-bareng wong-wong sing do milih omongan sing bagus iku penting iku go ngamal saleh. Sehingga kena dienggo alasan nggih, kena dienggo alasan ora njaluk ndang dipundhut dening Gusti. Jadi ibaratnya omongan wau kaya nalika awak dhewe milih woh-wohan. Dadi nek omong sing diomongno iki perlu perkara sing bagus-bagus, nek sing gak bagus gak usah diomong. Kala dawuh sapa Al-Faqih, sapa Abulles. Hadatsana Al-Faqih Abu Ja'far hadatsana Ali bin Ahmad hadatsana Muhammad bin Al-Fadl hadatsana Ibnu Abdullah Al-Tanafusi
anil Awami bin Ausyab an Sulaiman bin Abi Sulaiman maula Hasyim anna husdune Hasyim same iku krungu sapa Imam Hasyim Abu Hurairah taing sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu kan ngendika sapa Abu Hurairah ngendikane Abu Hurairah ngene sing dikrungu Imam Hasyim alama muruni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu soalan ing telu perkara la ata'uhunna ora bakal ninggal ingsun guna ing salah sa khisab hatta muta ing mati ingsun an la nama yen ora turu ingsun illa la witrin ing kejaba ing atase salat witir wa ana sumalin to poso ingsun min kulli syahrin saking saben-saben bulan salah satu ayamin ing telu boro dina wa ala ta'ala to ora ninggalake ingsun salat duha ing salat duha. Satu ketika Abu Hurairah niku diwuruhi diucal dening Kanjeng Nabi. Nggih, lha Pak ngelmu niki niku diceritake nggih lewat kitab mriki nggih Tamyul Ghafilin dening Syekh Al-Imam Abdullah Nasim bin Muhammad bin Ibrahim As-Sahabon. Dawe Abu Hurairah aku iki diwarai dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perkara telu kang aku ora bakal ninggalake yo mati. Lah ngeten iki sampean nalika lakoni gak butuhke jajahe wong mboten sakrono apa jenengan mun krungu napa ingkang kula waos nggih. Nggih. Jadi umpama sampeyan lu ngoten luntuh, ngoten lho. Bahkan seharus perkara telu kang aku ora bakal ninggalake iku aku mati. Sang amalan telu kira bakal tak tinggal. Selagi hayat masih dikandung badan arep tak jalani. Siji aku ora bakal turu kejaba salat witir. Nggih. Padahal bagus-bagus salat witir niku sak badane salat 20 rakaat. Lah nek ora yo kena. Yo pamane salat qobliyah badiah yo kena. Nggih. Kan neng. Terus sing bahas sing luwe wong ora witir wae kena kok nek witir. Ngoten nggih. Jadi aku ora bakal turu kejaba yen wis salat witir. Saben wulan aku poso 3 dina. Lan aku ora bakal ninggalake salat duha. Ora kok krono besok iki krono nepati napa yang dipedhawuhke umpama ngwarake Kanjeng Nabi. Ada sama krono sugih, nek ora sugih ra iso salat. Malah badhe mirang-mirang wong jarine nek salat duha malah sugih. Lah kowe ora sugih-sugih. Nah, repot ta sampeyan? Aku suatu gak ono ben sugih. Aku suatu krono nuruti nggih netepi dawuhe Kanjeng Nabi. Ngoten kan begitu. Ngoten nggih. Kala dawuh sapa Syekh Abu Laith Haddatsana Al-Walid Abu Ja'far Haddatsana Ali bin Ahmad Haddatsana Muhammad bin Al-Fadl Haddatsana Muhammad bin Abdillah At-Tanabusi. Lagi adalah Awam Syekh Al-Awam bin Ausyab Haddatsana Muhammad bin Salma Haddatsana Ibnu Abi Syaibah Haddatsana Hisham bin Al-Qasim Haddatsana Abu Ishaq Al-Asja'i an Amr bin Qais an Hasan bin Sobah an Handabah bin Khalid Al-Khuzai an Hafsah radhiyallahu ta'ala anha. Kala dawuh sapa Hafsah
lam yada ora yang itu lam yada iku ora ninggalake guna ing arbaun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawi Al-Dabab bin Khalid Al-Khuzai ingkang dipun riwayataken saking Ndoro Hafsah. Ndoro Hafsah niku nate ngendikan arba'un lam yada'hunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ono perkara papat sing ora tau ketinggale Kanjeng Nabi. Di Hafsah niku salah satu garwane Kanjeng Nabi. Napa niku siamu yaumi Asyura yaiku poso dina Asyura. Wa yaumul saumu yaumil asr poso pira-pira dina 10. Poso dene pira-pira dina 10 siji Rejab umpamane. Iku rasa di napa sok mriki dipindani jarang malah berarti salah malah berarti salah sama salah repot. Wa saumu ya ayyamil asri lan poso pira-pira dina 10 poso dina 10 wa salah satu ayyamil lan poso 3 dina mikul lisarin saing saben-saben bulan warakatane salat rakaat qabla ghadati dalam sedurunge esuk ing dalam sedurunge esuk ndara asa dawuh ndara ana perkara papat kang ora tau ditinggalake dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siji iku poso dina Asyura. Nomor loro poso dina 10. Nomor 3 poso 3 dina saben bulan. Nomor 4 lan rakaat sawise esuk. Rakaat sawise esuk berarti duha. Qala dawuh hadatsana al-Fajr ucapan hadatsana Abu Bakar Muhammad bin Abdillah hadatsana Muhammad bin Ali hadatsana Ya bin Muhammad bin Kamil bin Tolha an Ahmad bin Salma annahu Jaji bin Abi Ishaq ganti Abi Ishaq an al-Hujaji bin Abi Ishaq niku an al-Harsi bin Ali karramallahu wajhah anna nabiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh dening Kanjeng Nabi dawuh Nabi sumu poso sira kabeh sahar sawri bulan sing bulan Sabtu sobat yakni syahrul Ramadan yakni ngersake sekolah Kanjeng Nabi syahrul Ramadan bulan Ramadan wa salah satu ayamin lan 3 dina min kulli syahrin saking saben-saben bulan dengan tadi sampean niati poso anggo poso 3 dina niat poso 3 dina masane dina 3 dina sing didhawuhi Kanjeng Nabi ngoten kok dadi pokoke anggere ngujine Kanjeng Nabi yo payu ora payu wa salah satu ayam min kulli syahrin fa wa mongko utawi salah bimanzilat tisawi dari iku tetep kelawan kedudukane poso selawase kuwi wa yudi bulan ngilangake apa sawu wa rasodri ing unek-unek ati yakni ngersake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illahu ing unek-unek ati wa kasagulan manggele ati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh
sira kabeh supaya padha poso ing wulan Saban, yakni wulan Ramadan. Nggih. Ini alhamdulillah kula niku mumpun kasen gopekke. Nggih, tentang kesabaran. Nggih. Rono napa? Masyarakat cerita ini lan telung dina saben wulan, yakni wulan Ramadan, lan telung dina saben bulan, poso telung dina saben sasi. Anane poso telung dina saben wulan iki padha karo poso selawase urip lan ngilange iku unek-uneke ati. Nggih. Jadi poso telung dina saben sasi iku ganjarane padha karo poso selawase. Mulane sampeyan engko nek sawal ya poso. Yes, apik kok poso, besar poso aja telung dina. Paling-paling sing ora ora niku jenenge poso suka karo poso besar. Nggih. Nah, siane Ramadan kami. Nggih. Rasulullah kan langsung poso besar kan ape bodo dina Arafah kan ngoten. Nek ora poso Rejab roh. Padahal nek poso telung dina nggih ganjaran iku padha karo poso selawase taun selawase urip. Hadatsana wa Jabar hadatsana Ali bin Amr hadatsana Muhammad bin Al-Fatih hadatsana Ya'la bin Umair hadatsana Al-A'mash an rajulin an Abdullah bin Syakib Al-Ukaili wala jawu Rasulullah bin Syakib Al-Ukaili atai punakani ingsun al-Madinah atai Madinah faidan dadaan Abu Dharin utai sapa Abu Dharin dadaan liwat sapa Abu Dharin Al-Ghifari radhiyallahu anhu wa qultu mongko ngucap ingsun la anggurana yakti bakal ninggalake temen ingsun ala ai hal ikut pengasin ditinggal wa utawi Abu Dharin al-yauma dan begitu wa qultu mongko ngucap ingsun lahu marang Abu Dharin aso imun ana ing puasaan tau tawi sira lan dawuh sapa Abu Dharin na'am iya yang poso ya bau mongko utawi wong yang tadirne iki padha nunggu yang tadirne padha nunggu al-izna izin ala Umar bin Khattab sang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu falamma dakhala kana mlebu sapa wong akeh para sahabat utina mungkin paringi kita kabeh kopi iso kelawan sapile fakal mudan Abu Dharin nopo sahabat Abu Dharin faharatu monggo jawe ingsun kuwi Abu Dharin biadi kelawan tangane ingsun al-guru hale ngelingake ingsun kuwi Abu Dharin faqala wa dawu sapa Abu Dharin ini sak temene ingsun lam ansi ora lali ingsun mai barang kultu kang ucap ingsun ingma laka marang sira batu nyeritani ingsun kae sira ini stune ingsun saibun iku wong sing poso pa ini krono stune ingsun asum iku poso sapa ingsun mingkul lisane saben-saben dina salah tayamin mingkul lisane salah tayamin saking saben-saben bulan mingkul lisane saben-saben bulan salah tayamin itu dina fa inna mongko dene ingsun abadan den selawase imun iku wong sing poso. Abdullah bin Syakir Al-Ukaili jauh aku iki teko ing Madinah dadan ketemu karo Abu Dharin Al-Ghifari. Aku lagi ucap, aku mesti ningali kepiye kahanane. Ya jalan dulu ya, belak.
Aku takon kok sampean poso aku dari yo aku poso. Wong iku padha nunggu ide marang Umar bin Khattab radhiyallahu. Bareng padha nunggu kita kabeh diparingi daran lan bareng padha nunggu kabeh diparingi daran. Ya sing diwadahi piring niku Abu Dharin nek rumah. Nuli tak elinge apa lali Abu Dharin mas ora lali marang apa kang tau jamake marang sira aku kondo ngiring aku iki po. Poso aku iki pon saben bulan telu dina dadi aku iki selawase poso. Diprakteke nek poso sunah nek disuguhi wong dipangan. Kena hormat iku wajib. Nggih. Ngeten. Mulane istilah janjane poso sambung niku wonten. Poso sambung niku wonten tumrape wong sing nalika poso sunah akhire mertamu nang gone wong nggih. Ora kok jarak mertamu lho ben disuguhi lho nggih. Jadi mulai jarak mertamu ben disuguhi aku tak mertamu me Pak Mono ben disuguhi kena kopi Mbak Indah Mbak cocok nggih. Aku poso bar poso nek mboten ngoten. Nggih sampeyan mertamu nggih akhire disuguhi dalam keadaan poso sunah. Nggih. Akhire sampeyan kersake sampeyan rapi. Nggih, ngene bar poso nek. Ngoten niku. Entuk krana ninggalke nggih perkara sunah nglakoni perkara sing wajib. Tapi urung ngasih dengan sampe njaluk tamu nih dicobai ya dia wong itu karepe piye lho aku yakin batal temenan ngoten-ngoten lho. Nggih. Artine ngoten niku. Contone ngene lho Kang Jupri foto. Nggih. Dengan poso. Kuat. Nggih. Kuat. Lah terus ngoten iki nalika ditulis semoga dipangan. Ayo kan harus bisa dipangan. Ini yo aja terus ditawani pisah terus sampean sikat potongannya kok. Nggih, nek ana kuping telung lagi di ngene basa-basi. Nggih. Lah ngoten iki kok sampean nyambunge. Ya nyambung temenan aja kok memang nggih, wae potongan tak mangan setu pemenan yo bakune memang sawo kedua nggih. Nggih. Bentuke ngoten niku lho, sing penting sampean tidak mengingkari hati nurani. Butuhe ngoten. Nggih. Paham nggih? Tapi awas sing ana wis pengalaman ngoten niku sing kulino ngoten niku. Nggih. Wis kulino ngoten niku. Nalika poso sambung ngoten niku, ngelake ra karo-karuan malah tak kandhani. Nggih. Ngelake ra karo-karuan. Ngeliye ra karo-karuan. Karuan sampeyan niku nek menek buktekno sampean buktekno. Nggih poso 6 dina sak badane Idul Fitri. Idul Fitri kan bahasane wis libur sing ora oleh poso kan wis bisa. Nggih, umpamane dina botone Senin nggih Senin niku engko Selasa oleh poso wis ngene ta. Nggih. Lah nalika Selasa poso niki lho, sampeyan kan disuguhi. Wong sampeyan iki napa nggih mertamu wong. Lah kok nek buktekno. Tapi aja pertama ngalih-ngalih potongane kok anggere disuguhi karepe piye. Nggih. Bentuk-bentuke ngoten niku nalika akhire, ngoten lho, nggih. Nalika akhire sing bicara iku sing ngomong sing cerita iku apa sing nang jero dodo jane karepe poso temenan apa sekedar abang-abang lambe. Lah nek poso temenan kok dolan wong ngalih kan ngoten. Akhire nalika disuguhi dibalik karepe piye? Mesine mboten ngoten. Mulane sahabat Abu Dharin nalika dilenge aku ora hali marang apa kang tau ucapake marang sira aku kondo yen aku iki poso. Aku iki poso saben bulan 3 dina. Dadi aku iki selawase poso. Ngoten. Karena apa wedi iku anjen posone 3 dia duwe rutinitas di rutinan anggere sasi poso 3 dina padahal ganjarane poso 3 dina iku padha karo poso selawase. Qala haddatsa al-Faqih Abu Ja'far
Haddatsa Ali bin Ahmad wa huwa lam yuswab al-Fatihah. Maka tengah boleh assalamualaikum